Soalnya sak laku danterane sak duduk semele sak ngelodri sak sopan sapane sak kuru-kuru mbok menawi wonten sewu kelepatanipun perutani kalian satu jagat kiwun agunge sabdo kang sami dateng para pisuh tepara kang sami kinaturan mriki sedaya. Kene blek noe. Nah, ya wong loro. Ha, rewake. Wae loro. Dong ngono nang kono no. Petak etan kok. Diundang kan ya teko to. Ora gelem ora. Caloke wegah dalane lunyu kok. Dalane iki to, Pak. Oh, dalane. Ya, alane kok mbah no. Mas iki sing nyemplungi lor iki ne. Mulai dhewe. Engko tak telepone wae njupuk. Ya karo Pak. Oh ya karo Pak mau berarti. Pak ngomong karo ngenteni Yanti wis apa mau. Pak tapi ya nyerah. Mampu. Lah terus emang baru sama Pak Teguh? Pak Teguh goceng. Sampai numplek. Iki sik. Kopine, Pak. Nggih. Paren, kopi. Paren, kopi. Nggih, Pak Nan. Oh, nggih, Pak. Pak, kopi ya. Ora aku iki marani RT dukune bali. Kae kene ndi wae? Ya kono neh. Kene mono gowo. Gowo. Kamane ndi? Iki sing yo iki. Ora wayahe. Iki sedalan kono ya dalan. Jurusane tebangamu lah. Santen ndi? Makasih ya. Tangi jurusane. Mbah wegah lah. Katutnya ora kaya ngono ya muah. Buake tambah lagi setahun senggong kalau garing wit garing kayak pasane belum belum lah kayak saya remai kabeh me alang-alang aja lah kabeh alang-alang wis ya adoi lho ora nare iya nare pikir barisan kaya nah iya biyen lek cara sak iki pangkahan dari dadi dhewe pantes lha dise paling 300 iki dipangan alur ijo oh mes kan iki Lambir itane iki itane jati kan rahasia. Kan aku.
Oke, lu waler tok, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih sampun kula badhe nyelani atur dumateng para pinisepuh tatwarane ingkang somo sami pirenggan pinarak ngriki ingkang sepuh dipun suni sapa ndonga rawujeng kangen kenecang ndonga maring Allah kepindho rasulah pramila. Sedaya dipun aturi pinarak wonten alas ndarungan mriki kapure anseni anggenipun Pak Perhutani gadah kadhak niat kakalujengan milujengi anggenipun badhe nebang kajeng mbok gundhe wonten dinten akad wage Perhutani kang sekarang gumel sak warganipun sedaya lan sapu jagat sak warganipun sedaya nanti berkaipun saking pikiran dalpun saking bumi suci titi nampuri toyo kabagilah kaporo-poro 10 suci ulam lembaran asahan sekul kabul cangkang kembang sekul brok buceng lulut saking Gusti Panutani pun dinten kelawan dalu kang cengkar saking witan sebarang kasumare wonten kelis do kalau lantaran nuwun dateng kasem Gusti Kamakos anggenipun Perhutani kalian sapu jagat nebang kajeng wonten dinten akad wage pinaringna wilujeng-wilujeng kang tebu tebang wilujeng kang tebang wilujeng sak obah pole sak laku dantrane sak ndodok semele sak ngelodri sak soban-sapane sak kuru-kuke mbok menawi wonten sewu kelepatanipun Perhutani kalian sapu jagat kiwun agunge sampun pangsami dateng para pinisepuh teparan kang sami kinaturan mriki sedayanipun satun angin murakit ambengan kadimun ngabekten banyak sepuh ika bakal kalbakali tanah pulau Jawa kang jumeneng para nenek moyang para ulama para syuhada para wali para pendito lemuturipun dateng danyang tanah pulau Jawa eyang jonggo tunun negara sak inggene jagat Perhutani kalang sapu jagat nyuwun anggenipun tebang kajeng mbok Sri Gendel wonten dinten akad paing ampun akad wage ampun wonten alangan satunggal punapa-punapa dikebaken saking rencana dicelakno rezeki ilang dilangono sentek liwere dugal kwaline ketok mumeti denda tirimane kantuna seger warakat wilujeng-wilujeng wiwit dinten mika ingkang sak terusipun lamun jasa pangestunipun ingkang dipun cahya hormat lan tambah donga pangestun para pinisepuh para ingkang sami kinaturan mriki sang cilik ngambruke ngulan sing alit mawon sing alit monggo Pak yo ayo Bapak wae. Yo. Sing dhewe. Toledok. Entang iki. Ya, entang iki. Entang entange
piring ya. Terus godong ae ning piring ning depot. Depot itu baru godong. Godong sendi, godong pati. Pak Mantri. Ulang kape lo. Iya wis Pak. Biru-biru bagian. Wong loro. Ngapain temong loro? Halo, kono. Ono wong loro, penak. Blek ngono. Blek. Karo iwak pisan wis rong tengkel. Diane. Niku. Ontas sing wit. Kene blekno kene. Eh, sik lho. Wis wong loro. Lah ya wong loro. Ha, riwake. Pae loro. Es krui. Yo. Warakan kape. Lah yang warakan kape. Lagi kita komandan ing. Warakan. Tangi turu ya, Pak.